Panggun Wijaya yang dipimpin langsung juragan kami Bapak Sapari dengan koordinator Bapak Jimin. Yuk hadirin inilah pesta kembang api.
monggo pinaren engkang keco kesenian langen tahayu rombongan anggun
bapak-bapak niki salebete tari remo boten wonten jaipong nggih boten jaipong tapi diadakan monggo joget sawer menyawer di dangdut campur sari nggih di tari remo monggo yang mau nyawer dipersilakan bakul sapi nyawer monggo mas-mase kalau mau nyawer joget monggo lho ini lho dikerubungi arek-arek ayo monggo yang nyawer mbak-mbak ibu-ibu sabadaing bumi sira tetep tak runyati Jawa Timur tak ubengi Jawa Tengah tak parangi Jawa Barat ora keri nanging ra ono sing ngerti yang sayangku seribu sayang tak cintaku sejuta cinta rinduku seratus rindu tak ganteng sok kapan bisa ketemu wong bagus mau enggal balik aku kang tansah ngenteni cinta-cinta sakti cintaku sejuta cinta Anggun Wijaya iyo DS biografi apa sone Agung Wijaya lho iki oh monggo mana yang nyawer monggo koordinatore biasa Mbak Polo dandang biasa nyawer ayo monggo ning ngendi nggonku goleki Mbak Polo put abot Mbak Polo aduh temu Nadia nato tak parani mung nuruti karepe ati bareng saiki ketembus sayang kowe lunga ninggalake aku yen pancene kowe ati selawase ya yen pancene ora kondo kaya kondo sing tersojo aja gawe ganti aku ora bakal ngendeli stop hop dilanjut apa mboten dilanjut apa mboten sekedap sadari kula lanjut sik bicim lah gila kok gak sida sekedap tuan rumah sing pundi niki penghormatan riyen oh ya ampun nang arep dhewe sampe nyuwun tak susul napa pen mriki ki ambek disusul ongkire larang rek aku tekok Mojokerto ayo pen gak tanggung jawab ya ayo bos ayo lo sinten namine sinten monggo Pak Nopi ayo Pak Nopi le penggur padha mek penghormatan iki lho penghormatane joget-jogeti dangduti monggo sing penting tanggung jawabe Pak Nopi soalnya iki enek ongkire barang iki mudhun iki ya oh larang Mojokerto karo ini Lamongan eser langsung durung lah ya ampun jadi ada
Iki lho barange. Lho sadurunge dilanjut iki lho. Lah. Malu-malu. Wis tak gak usah malu-malu. Lah. Ya Allah 2000 iku 2000 kok diguwak. Dilanjut apa mboten? Lah lak gak ono anune iku lho. Gak ono pelicinnya itu lho. Pelicin saya kalau itu gak seret iku lho. Pasti panjake kok ya boto sih. Panjake mboten. Lho gampang. Iku mang lho. Oh lanjut ya. Goyang nggih. Bareng saiki ketemu kowe lunga ninggake aku yen pancene ditinggal gawe gelo ati sak lawase jos lho sampun lho sampun, insya Allah saweneng aku nek menggathek langsung mudhun ngene nggih. Matur sembah nuwun Bapak tuan rumah. Oh, sakniki gilirane Pak Polo. Setunggal malih gilirane Pak Polo. Nggih, setunggal malih. Langsung mangke matur Pak Polo minggah, lanjut tayub malih nggih. Monggo langsung Pak Polo. Polo pundi? Dandang, dangdang, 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 dangdang. Ruame kok. Ayo Pak Polo. Ya ampun. Lah iya. Pundi ta Pak Polo iki? Jadi sesel Mbak Septi. Sesel Mbak Septi. Ya Allah. Iko lho Sep. Lho. Ha, lho gak iya. Kandhane kena Septi ku mbok kok. Lah iki lho barange Pak Polo. Tenang Pak Polo, tahun ngarep tak coblos. Set, sirire loro, tandake loro, panjake wakeh. Lho siji. Oh ngadeg kabeh berarti ngadeg kabeh nggih. Lho ngadeg kabeh. Lah. Jelep panjake. Ai. Matur sembah Pak Polo gendingin apa? Saya jak omong nang kene gendingin apa? Duet, nyanyi. Anje. Kita. Oh duet napa kawin kontrak? 20.000 kurang nek Lagune napa lagune? Ku tak jokokno mik engko. Kita. Gebek asmara Pak Polo. Kangene hati, nada cowok. Aduh, kangene hati. Nggih, ngadeg kabeh nggih sindene nggih disawer kabeh kok. Nggih, Pak. Nggih, Pak Sukar. Oke. Kangene hati monggo Mas, Anggone Jaya dados. Iya. Apollo kene. Yo. Wis dadi antap Ngati Ngati kapan Mok bakal tak enteni Aku wis kebacut tresno Ya mung sliramu Sing katon ana mata Yen bengi rapi turu bayanganmu wis mlebu pikiranku kok
ngene rasane mung tansah kangen pengen weruh dheweke sapa bisa aku gandeng sliramu duh wong ayu sing dadi papujanku tanpa rasa kangen atiku nganggo esem manis sing tak tunggu hop kangen iki bisa pelit sih stop ki piye maksude eneng mahal oh mahal Pak Kades nggih Pak Kesra kon munggah kangge Mbak Nopi Pak Kesra kon munggah oke nggih iki duwite karek piro iki alah boten nek telas nggih seadanya mawon Pak Polo, iki enek netizen. Pak Polo salam kok luman. Kabeh kok disawer sak pramugari ini tak tandai sak panjai sak penontonnya itu. Orang badai ini temen netizen yang lagi menonton langsung Pak Polo salam, Polo dandang kok luman. nggih matur suwun Alhamdulillah niki semongkone pembibitane mugi barokah oleh akeh berkah barokah. amin Ayo Pak Polo dikeruyuk. Wedang cikir cilik nek gak iso goyang duwe balik. iki bisa mari Ayo koordinatore, ayo. nambah Apa keserah. Koordinator share dijolno Jumangun. rino lan wengi dadi ya tombo kangene ati iki ayo lanjut wis dadi tepeng ati nganti kapan matur suwun aku wis kebacut tresno ya mung sliramu sing katon ana mata yen pengira bisa turu bayanganmu wis mlebu pikiranku kok kaya ngene rasane mung tansah pengen weruh dheweke oh nggih sapa bisa aku nyanding sliramu wong ayu sing dadi papujanku ngono rasa kangen atiku nganggo esem manis sing tak tuku Hup mandi Panjae dongane ngono Bapak lho, Kades Mas. juga menyawer ya toh Pak Kesra ser monggo. panjake ser Panjake sing durung Pak Kesra sakku wis bolong oga rentek Pak iya urung tek kok gen Lah, ayo iya. kok heeh karek Pak Mudin iki sing durung munggah Pak Oke. Mudin Sapari oh wakile mantune ya iya oke kangen iki Oke. bisa mari yen sliramu wis gelem teko nambani tak suwun rino labengi dadi Dadi tombo tombo kang
matur suwun. Dipun lanjut. Nggih. Requestnya Bapak Simin Tulungagung Kediri. Matur suwun Pak Lurah. Iku mang Pak Lurah. Iya. Nalikane piye ngeterke lungamu ora aku bisa suwe ora ketemu antarane Tulungagung lan Kediri gonmu pamit rohmu aku sing usami madhep mantep gonmu bakal lihat lunga kanggo netepi putrayan bali wis mau ning gak kira jebule peyan mentolo krungu kabar wis oleh prawan liya antarane Tulungagung lan Kediri konmu pamit aku bakal hati-hati antarane Tulungagung lan Kediri kamu netes aku bakal usahane pastine aku bakal kunyo ngene mbok yo eling janjimu dek biyen kae pancen janji mas kuwi gampang diucapne pungkasane gawe gelo salawase. Ayo. Antarane Palu Ombo Sukorame. Ayo terombongan Cak langsung. Ya, tampun isi. Bagus sapi Pak Erik ini waduh tengah alas.